aja marek maning. Yen wis beli ayo kondisi ya. Aja marek maning. Yen wis ora demen, ora pengen kesanding ngawange wis bosen wis. Dumang kenen temen rasane. Wong lagi kepegot tresnane. Ning ngarep si setia. Ning muri mabok cinta. Ning ngarep si setia. Ning buri main dusta. Ya wes. Huh? Iku contoh wong lanang sing sipate kaya kucing garong. Rinen. Awas kudu hati-hati. Garong ku beraksi. Gugur ya. Gugur. Ali-ali ilang matane. Matane pada. Apa sih? Totet. Ali-ali ilang matane. Diganti lirang larang regane. Itu ganti apa? Wong sakti mandraguna. Ya dukun ras mati. Aduh mama, jaluk tulung ning sapa? Tulungin pak. Kayak mau nang. Ibarat tebu timet manis bae dibuang ampase dimet gula totet enggak gugur ya. Wong sakti mandraguna angin gunung segara. Terus? Wong sakti catum. Wong sakti mandraguna. Pecak walut sing anjatan duka kang. Ula nunut ning sampean. Terus? Nunut nunut lan manut pang di apa kena. Bisa tenimbang oh mengkenen meski jadi wong sejer aduh. Tenimbang oh mengkenen ora bisa. Tenimbang oh mengkenen kula dadi randa. Janji-janji tinggal janji. Ora tahu ditepati. Totet. Dasar wong lanang tukmis. Rayuan manis serba romantis. Halang. Idi aja usil temen. Ning sampean wong ganjen. Pulang.